Pratondo wis akhir jamane. Asli lagu Lewong. Pratondo wis akhir zaman. Wis akhir zaman iki, Bu. Nggih, Bu. Wis ora tenan iki. Wis akhir zamane kaya ngene, tapi engko eneng wong sing slamet. Lah iki sing ajib mangke sing kula aturaken niku. Sing slamet ana wong telu. Nggih, Bu. Lah tondo-tondo keselamatan ya ana siji. Siji ya, Bu. Salatlah sebelum disolatkan. Nggih, Bu. Loro, tinggal no donya sebelum meninggal dunia. Nggih, Bu. Loro, ke masjid sampai tua, ora tua gek ning masjid. Bersedekah sampai kaya, ora sugih gek sedekah. Nggih. Iki ndelok ngopi napa, Pak? Bu. Bu. Sing lomo, sing nomor 5, apa? Taubatan qoblal maut. Tobat sadurunge mati, nggih, Bu. Wis niku gunakno tenan, wis to. Wis to 5 kuwi ceklen sik jane ana 6 sing siji kula lali. Sok nang undang neh tak kandhani neh. Bu, siji. Salat sadur salat gatekno salatmu, nggih, Bu. Ibu nek salat zuhur ping pira? Dhuwur ping 4, dhuwur ki ping pisan ya. Sing ping 4 ki rakaate lah ya. Jan angel ngene kok ngaji kon sedelot ki piye? Ya sok ngundang neh ya. Sok ngundang neh wae. Bu, salat sebab apa? Salat niku alat komunikasi karo Gusti Allah. Wis to, kebutuhan apa wae donya akhirat niku salat. Salat wajib nggo akhiratmu termasuk donyamu. Nek khusus donya ya ana salate. Kowe njaluk apa? Pak Kiai, pengen rezeki kula lancar berkah salat duha. Nggih, Bu. Duha iki ora ngen sugih ngen berkah. Nggih, Bu. Pak Kiai pikiran kula suntuk salat tasbih. Goleke bojo kok bingung, salat istikharah. Pak MC, kowe gek enom kan kakian dosa, salat tobat. Pengen cita-cita tercapai sholat hajat, jaluk kedukaan sing dhuwur sholat tahajud. Ini jaluk apa, Bu? Urip tentrem, utang lunas, gampang sholat jenazah langsung lunas ada. Oh niki, Bu. Terus yang nomor loro tinggalno donya kowe sadurunge meninggal dunia, tinggalno donya kowe ndak kapusan. Ya Allah, wis tuwa kebak dosa, kerja terus nang sawah terus ngasih rupane kaya galengan. Yang sewu, Pak. Nabi ingkang pertama kali metu rambut putih Kanjeng Nabi Ibrahim. Nah, Kanjeng Nabi Ibrahim metu rambut putih, dia menangis munajat datang Gusti Allah. Gusti, salah kula niku napa? Dosa kula niku napa kok rambut kula metu putih? Lho. Kanjeng Nabi Ibrahim niku, Pak, metu rambutnya putih wis wedi sama kakean dosa. Kanjeng Nabi Ibrahim mbok nek Kanjeng kadus mbok. Dia Gusti Allah, "Hei Ibrahim, hada asyaif, kowe jenenge uban, wa taiful aqdam dan itu tamu yang agung, wa bi rasulih dan utusanku." Utusan apa Gusti? Antal maut nek kowe meh mati. Dadi rambut putih ngono ki meh, Pak. Apa meneh putih tekan jenggot. Nah. Bapak jeleket kiai kaya ngono kok diundang. Salah. Wah iki salah disyuting ya nek ora disyuting lho pengen celelek meneh lho Pak. Niki tenan iki. Iki disyuting salah Pak dadi rawan ki rada celelek. Sampe nek viral aku kula wegah Pak. Kula wedi Pak nek terkenal, wegah. Istri saya pesan, papi itu keluar terus kapan waktu untuk mami? Bu, tenan tinggal donya sebelum meninggal dunia kowe ndak kapusan. Nggih, Bu. Tenan nun. Mula wis to, Bu. Nikmatono apa sing ana. Wis engko tak kek-keri. Sale wektune wis sore dadi akeh cerita-ceritane, Bu. Ning wis sore banget. Wis tak critani, Bu. Dadi uripe awake dhewe kaya gelas iki lho, Bu. Gatekno, Bu. Gelas iki regane kan tergantung isine to, Bu. Diisi banyu putih regane 1000. Diisi teh 3000, diisi kopi 5000 ngene iki 5000.
Nek rapate legi ngene 1.500. Diisi madu iso 50.000, diisi parfum iso 1 juta. Aku tahu ngombe semene iki, Bu. Kemarin kan saya ke luar negeri. Ziarah termakupun Abu Ayyub Al-Ansori. Niku nek jenengan ten Madinah, Masjid Nabawi, Raudhah, makam Nabi itu tanah sebagian milik Abu Ayyub Al-Ansori. Makamnya di mana? Istanbul, Turki. Lah kula saking mriko. Kula ten bandara Turki niku ngombe kopi sak gelas. Harganya berapa, Mbak? 250.000 Kiai. Kopi sak gelas 250.000. Betul Kiai. Kenapa kopi ini sangat mahal? Dijawab, alladzi yakhruju min silitil wa. Itu dilarang. Mbak sing nyanyi komentar wah Kiai ini apik lho ngono ki ana rega ana rupa nduk. Aja ngenyek. Kula niku ora tau pasang tarif. Kula diundang ya diundang, kula moh. Kula pun cukup dari hidup saya wong kula bar entuk warisan. Bojoku wis guru, kula nggih nyambut gawe ya dosen ya tani. Nek kula mligi tani nggih Bu nggih. Tenan kula ora apa. Lho ora disangoni ra apa-apa, diundang neh ya ora teko to. Lho ya ora, Pak. Ngono wae cetha, ya Bu. Kula niku ndek pengalaman Mas, aku kan ceramah ning Wonogiri. Enten pengusaha sing omahe apik kaya Istana Negara niku lho. Kalau kula nomor sangat, Pak. Penggemar saya di YouTube, kali ten TV. Kula medhun dicegat, Pak, ngalah berkah Kiai. Apa PCC kula tumbase. Lah pripun to Mas? Kula kan jenengan kok remen sangat nek pidato mboten angel, gampang dicerna, nyenengake. Sapa ngerti kula nek ngagem PCC jenengan ibadah kula langkung sae. Nek niatmu apik ra apa-apa mbok tuku pira. Nek angsam ke 30 juta to iki damel ongkos umroh. Niki budinjang 30 juta ya ora tak keke to Bu. Lah sak ndase kok. Ngejar. Ya Pak ngene iki, kula paling ora seneng ngene ceramah kok ngelek-elek negara, ngelek-elek pemimpin. Iki kan berarti ghibah, hukumnya haram, nggih mboten Pak? Mbok ngaji sing nyenengake juga wis susah wong ya Bu. Bu. Sebab apa? Menungso ki ra iso apa-apa, tugas ki mung ceramah sing kaya hidayah Gusti Allah. Aku ora mikir kowe mudeng apa ora, aku ora mikir aku. Kiai yo mikir sanggup berarti ora ikhlas itu Bu. Sing mikir kan sing ngundang. Sik Bu. Memang manusia iso apa? Umpama wong kok iso Bu, wong sing anake pinter kudune guru karo kiai to, Pak. Wong iso gawe pinter, anake dhewe kudune luwih pinter, ya, Pak. Sing kandha sapa? Kula ndek kanca Bu guru madrasah. Anake iki mung mancing wae karo dolanan doro. Persis anakmu. Umpama wong kok iso, Pak. Wong sing omahe apik kudune tukang to, Bu. Wong sing gawe omahe wong apik-apik, kudune omahe dhewe apik ya, Pak. Sing kandha sapa? Eneng wong kajoran, Pak. Tukang omahe bocor ra diurusi gale wong ya teko. Umpama wong kok iso, Bu. Wong sing ra tau lara kudune dokter, ngerti penyakit, ngerti obat dan tahu piye carane urip sehat. Kudune dokter ra lara ya, Bu. Tanggoku, Bu, wetanku omah ki direktur rumah sakit. Kulone dokter THT, bodho kurang 2 dina, budek. Dokter THT, Pak, budek coba. Lho umpama wong kok ra iso Bu, wong sing paling aman kudune TNI Polri karena dididik dengan pendidikan khusus. Kalau perlu dipersenjatai untuk mandi lingkungan dan negaranya, kudune aman ya Bu. Sing kandha sapa? Aku ndek kanca komandan Bu, bojone direbut kancane ra konangan komandan. Komandan Hansip Kaliangkrek. Komandan Hansip Jamal kuwi lho. Niki mula awake dhewe ya Allah, mula desa disyukuri ngeten iki. Do urunan ya Bu ya. Ngono kuwi urunan. Lha kuwi urunane pira Bu kok dise loro ngono ki piye? Nyun senenge kaya ngene Bu. Tak andani Mbak. Aku ceramah ket mau lurung ana sing mulih siji mau wedok. Mungkin sing lanang salah njaluk ya ngidik lho. Aku gawe seneng wong ra susah wong ya Bu ya. Jan kaya ngene senenge. Mula Bu wis iki jam pira to iki? Lah wis jam 4:04. Pancen kiai nek apik ketoke sedilut ngawur. Lho. Wong kula biasane ceramah karo tengah jam, 2 jam kan ceramah 45 menit tekan 50 menit ya rada abot to iki bingung aku tenan. Ning kula gawe seneng wong, kula saestu kula remen sanget karo tiyang mriki niki. Kabeh apik sing elek mung siji gelas cilik.
Bu. Tapi gelas apik kaya ngopo ning isine whisky gua, betul? Gelasnya saka emas tapi isine racun gua. Gelasnya saka inten tapi isine minuman keras gua. Urip yo ngono kuwi wonge pinten sombong gua. Wonge ayu ning akhlake elek gu. Wonge bagus ning kekerasan dalam rumah tangga gu. Wonge pinter sombong. Pangkate dhuwur ning dolim. Kiai pidato kesuwen. Hak tapuk lambemu kowe. Wis, dunya rusak oleh tapi wis sore. Nek tak critake terus tekan bengi ora leren. Esuk kapan-kapan ngundang neh ya. Ning aja ndadak ngau kiai laris. Bu, sing slamet wonten 3. Siji, manis taslama liqodoi wa sabara ala balai wa sakaro ala nakmai. Pundi Bu Lurah wau? Lurahe nom nyenengke nggih. Bu, siji manis taslama liqodoi wong sing nampa kodhok Gusti Allah. Rasa ngongso. Ngongso bahasa apa, Mbak? Aja mengangsa. Mengoyo. Aja ngongso ya Bu. Tugas menyambut gawe sing kai rezeki Gusti Allah. Aja ngongso. Pendak kapusan, waktune salat, waktune ngaji. Kados ning keluarga mriki. Saestu Pak, kula niku ceramah ten pundi-pundi golek doten mriku kok ya delok Mas, kayak tukang kendang. Wah, tukang kendangnya rada bagus dengaren. Oh, kuwi petrol Pak nek salat ning arep dhewe ya Mas. Ning arep imam dadi disolati dene. Coba Mbak ceramah ning ndi-ndi. Wong kok do ngaji do istiqomah ngantek. Kula niku ceramah Bu, do gateki tak ceramahi. Kula pengenane ten Borobudur kalih Pak Bupati. Terus bareng niku ten Tegalrejo. Kula ning Magelang rada laris kula. Kirangan. Padahal kula niku mboten pengen ora saestu kula. Mun kula wis urip ning omah, marai ngaji, gitu. Mangan melu bojo, wis penak wong bojo kan pegawai negeri. Bojoku kepala sekolah, bojoku. Tapuk lambemu. Bojo kula niku murid kula ten UIN mriko Bu. Mula wong aja fanatik keblabasan. Kadang fanatik keblabasan lho Pak. Contoh bar salat salaman ra entuk jare bid'ah. Wong salat wis rampung kok salaman ra entuk coba. Bar salat iki lho Bu, ngising wae entuk apa meneh salaman. Sing ra entuk ki pas salat salaman. Ibu kowe fanatik entuk ning aja keblabasan to. Kulo winginane ceramah ten Solo, Bu. Terus enten layon kula melu nyolati. Enek kiai karo mudin rebutan mayit, Bu. Mudine pengen diujurke ngalor, kiai ini pengen diujurke ngidul diwolak-walik nang ngarepe jamaah. Ta itu salat to. Akhirnya kula cedhaki Mbah Mudin, Mbah Kiai. Pripun Mas Kiai? Kan ngerti nek kula kiai pinter. Menurut infokes yang kula pelajari, mayit mujur ngalor, mayit mujur ngidul disolati tetep sah. Sing ra entuke jenengan nyolati mayite mbok deke aku mending. Ojo fanatik Bu. Kalau soal aurat saya fanatik. Nah aurat lu. Saya bilang sama istri saya, "Mami, ada apa Pi? Kowe metu saka omah ora kudungan, ora nutup aurat haram. Aku tidak bertanggung jawab sebagai seorang suami." Fanatik aku. Kok ngono Pi? Wong wedok metu saka omah wis duwe bojo, ora nutup aurat, wong lanang melu tanggung jawab. Kowe metu saka omah ora jilbaban, haram. Cetha. Nang omah yo ngono, "Mami, kowe jero kamar kok kudungan, haram." Mami ngono. Nek bapake kepuk tangan. Nek karo anak ora, anakku hukum jilbab tidak wajib. Ki dasar Quran ro hadis, bapakmu dosen tafsir, bapakmu doktor. Luar negeri hukum jilbab tidak wajib, ki dasar Quran ro hadis. Awakmu ra jilbaban ra sing penting taat karo Gusti Allah, takdim karo guru, mulyake wong tua. Hukum jilbab tidak wajib, ki dasar Quran ro hadis. Ngono ki Pak ditemani Surya Hartan Vidya NU. Kiai ra genah anake jilbaban ra entuk. Lho anakku kan lanang kabeh. Bu, siji manis taslama liqodoi, siji. Sing nomor loro wasobaro ala balai, sabar nek nampa ujian. Nggih Bu. Donya ki nggon masalah, duwe bojo masalah, ora duwe bojo masalah. Bojo ayu masalah,
Bojo elek kakean masalah. Nggih, Bu. Wis to wong mesti ndek masalah ning ana lho, Bu. Pak MC rumah tangga sing ra ndek masalah ana lho, ora tau padu, ora tau cekcok, hidupnya tenang damai tanpa pertengkaran. Pengen mboten? Nah, sing lanang budek, sing wedok wisudan. Momong-momong, bener. Wong pancen dunya nggon masalah, kowe sing sabar. Lho nyuwun sewu Pak, dadi panitia pengajian niki apa ya gampang. Ngene iki akeh sing dipaido. Ibu. Akeh sing ra cocok. Karena nurutin omongnya orang banyak iki angel. Pokoke dasare manfaat apa ora, apik apa ora, ngoten mawon nggih Bu nggih. Nggih Bu. Ngono. Sabar nek napa ujian. Manis taslama liqadai wa sabaru ala balai sing nomor 3 wasakaro ala nakmai. Syukuri apa sing ana. Disyukuri kowe manggone dusun kene, makmure kaya ngene nggih Bu. Wah, sembarang neng but suguh kene kono Bu. Arep tanduk isin Bu ditunggoni sing di omah. Bu, disyukuri, tenan syukurana ya Bu. Akeh wong sugih rasa menikmati Bu. Lak critani siji mumpung urung sore banget. Kula winginane dikandhi guru kula, "Zi, awak nek ngaji ning Wonogiri mepet Sukoharjo, temen ana santriku. Santriku kae wis 8 kok ora tau ngenguk pondok." Bisa kare kula marana Bu. Wong sugih tenan, omahe tingkat mendhuwur, omahe apik niku Bu. Assalamualaikum, waalaikumsalam Mas Kyai, kalih kula ngundang Mas Kyai. Wong omahe apik, mobil nggih enten, ruangannya ber-AC, kursine yo empuk ngene iki. Ning wedange rada gedhe ra cilik ngene iki. Ripun Mas Kyai kok kersa pinarak wonten mriki? Wah, ketamon Kyai kondang berkah. Nggih, Mas. Kula niku anu Kang, diutus Mbah Yai. Awakmu kok wis selapanan kok wis 38 iki kok ra tilik ning pondok, apa terlalu sibuk? Apa amarga kowe ketungkul gaweanmu sing akeh? Niku Bu, wong sukses gitu. Lulus saka pondok, ngedeke TPA, TPQ, mbek anu, mak isae tani lho Bu. Delalae niku nek berkah ngoten Bu. Nandur apa-apa ki berhasil ngasih wong desa kono ki. Walah Kang, kowe iki kok uripmu kok penak menandur kok panene apik, bibite tuku ngendi? Terus rabuke tuku ngendi? Amarga takon to iki akhire kula buka toko to iki. Wong modho tuku ten mriki, akhire kula nggih saged sae ngeten iki nggih. Omah kula nggih sae, iso marai ngaji, mobil nggih iso tuku, ora kalah karo pegawai negeri, ora kalah karo pengusaha-pengusaha ming aku berkah mulang TPA TPQ kok iki. Iya, satur aku melu seneng Kang, ilmune berkah manfaat. Iya Kang. Lah, aku nek kene-kene mau kok bojomu ra ono. Bojo kula niku pripun to iki? Jangan ketok sukses duwe daganganku apik, laris di mobil, bojoku diodo-odo. Mas, aku tak ning jaba to Mas, tak kenal jaba barang. Akhirnya melu senam ten bali RW niku wau. Delale iki sanget arep mangkat iki. Ngomong karo aku, Mas, mbok aku diterke to Mas. Lah jeneng terke pripun to iki wong aku mulang TPA, TPI ngurusan dagangan. Akhirnya bojoku tak kon numpak Grab ojek iki lho. Bojoku saiki ilang iki digondol tukang ojek. Ora apa-apa sing ikhlas. Nggih iki ora ikhlas pripun. Jane ngono ya cah mulang ngaji tapi salah pergaulan kok iki. Ya sing penting anak-anak pripun to wong anake tergantung wong tuwa. Kula iki sedih banget kali anak kula iki. Aku ning mulang TPK TPI juz amma rokok do maca Al-Baqarah An-Nisa Al-Kafirun anakku malah alkohol kok iki. Saiki sekolah ten Polsek Wetan niku kok iki. Lho wong sugih niku Bu. Wis ra apa-apa. Wis nek kene mah nggih sedhi awakmu saiki mamsik lho eneng duren, eneng kopi. Mboten iki. Niku sate, kopi, duren ngangge hormat kali panjenengan mawon kok iki. Aku serawani ngombe kopi, rawani duren kula pun hipertensi kok iki. Ya kabeh tak teki tapi lho, niki lho. Nek ra mbok syukuri coba ngeten iki. Gajal Pak, nek ra disyukuri kaya ngene iki coba, merti dusun delokno Pak, wargamu. Kowe rung tau roh pengajian kaya ngene iki. Ora do titil siji kan. Nandhake nek wargane sae mriki niki. Sae napa awon? Awon napa sae? Nggih pun monggo diangkati.
Wis iki wis nganu wis rada sore. Wis setengah 5 aja sembrono kurung salat asar. Aja sembrono. Diselingi lagu siji, Mbak. Ya, tukang urgent ndi bayaran kok dolongap-dolongop. Oh nguyah ya wis ra iso. Oh alah. Yo sik. Bu. Tukang syuting di zoom. Nek arep desamu makmur, di zoom. Kowe aja ngapusi aku lah, aku ngerti kowe. Nah, kamera sekai pas iki. Oh sing iki. Iya. Ya Allah, kok pecismu miring kok Mas. Warga dusun ngendi Mas jenenge mriki? Gadingan. Nek arep uripe berkah niki 5. Niki di zoom Mas. Sok nek menawa dadi TikTok barang. 1. Aja mangan nek urung jelas halal harame. Aja ngomong nek urung ana manfaate. Aja metu nek urung ana tujuane. Urip sederhana sak madya wae. Aja nyacat elek tangga teparone. Paham? Nah, paham dirampungi wis paham kok. Nggih Bu, 5. Dieling-eling. 1. Ayo tirokke 1. Ora mangan nek urung jelas halal harame. 2. Ora ngomong nek ora ana manfaate. 3. Ora metu nek ora ana tujuane. 4. Urip sederhana sak madya wae. 5. Aja nyacat elek tangga teparone. Wis bali kowe urip mukmur wong desa iki. Nggih, endi tukang urjene? Apa Bu? Aja mbok bayar ora sembuh. Ora cetha. Aja mbok potong, kok dipotong ya kowe tukang kendange barang. Bu. Oh nek ngono ya Bu. Oh wis ayo. Ayo. Dikai lagu siji. Nek kowe desaku, desamu, desa yang indah permai. Bisa ora? Nek ora iso ya wis ora wis serba 2. Nek iki kudu iso serba 2. Niki wis serba 2. Urip serba nek ra apik ala. Nek ra ayu ala ya. Nek ora bagus ala. Lah kene sing bagus kono sing ala. Ya, serba 2. Nek ra ngono aku rasa ngombe kopi ra legi. Ya, cepet sithik kan. Nek kurang ngundang meneh. Niku dunia ki nek rape ala, wong ngrasake nikmat sugih nek tau kere, wong ngrasakake sehat nek tau lara. Syukurana ya Bu. Aja golek alane wong liya. Sak apik-apike wong ana eleke, sak elek-eleke wong ana apike. Kados sinten nika, wong dosa kumpul sementen kathah, ana sing sugih sing pelarat, linggih duduk dengan tenang. Nggih Bu nggih. Kula jane linggih nek kene iki ora patek penak kok Bu. Ditamatke wong akeh kok ora enak. Nek sing namatke tuwa-tuwa ngono kan. Nggih Bu, wis to. Aja sedih. Aja sedih kowe. Nggih Bu nggih. Tenan kowe. Ya Bu, reve Mbak, rasa nggo musik refnya. Reve. Waduh, ora patek apal. Reve. Apa artinya? Apa artinya hidup yang serba mewah apabila kita menjadi budak dunia? Ngopo kowe sampeyan dadi budak? Ngopo? Sugih ra iso nikmati ya Bu. Aku ndek kanca sugih Bu, wingi umroh kuwi melu kula. Mesake Bu. Sugih dadak wong pring surat bojo maratuwa kula wong Temanggung. Ngalah berkah iki kula tak umroh sareng jenengan ya sayo. Berhubung sugih Bu tak goleke nggon sing penak. Tak kei hotel sing apik. Wong sugih Bu. Ngkai kasur empuk. Rematik. Kei AC wetenge kembung. Dilale WC-ne gawe sing linggih ra metu. Walah di silet kere aku yo ngono to. Ora iso menikmati. Wah, jan belana Mbak ngen krungu kae. Aja minggu aku tok. Iki ketoke lagu. Iki saka Nasidaria mengingatkan kita
Janganlah kau bangga dengan kekayaan dunia. Dusun mungkin dinikmati di Joko. Sok gue tinggal ke anakku. Beleni mbak. Apa artinya hidup yang serba mewah apabila kita menjadi budak dunia? Gua apa suka kau jadi budak? Gak penting tebu. Kaya kula niki tak nikmati. Bu kula niku turun ten putih ten Bandung, ban glundung. Ya. Kula tidak pernah menikmati tidur nyenyak di rumah. Nek ning omah iku wis ditunggu tamu pirang-pirang wali santri ngejal. Nek nunggu jam 3, Mbah Yai kok ada ngundur ora tak jawab HP ku tak pateni. Nek aku jawab ngajiku ora konsentrasi ya Bu. Wis disangoni ngaji ra tenan kan isin to Bu. Terus ke Mbak. Tiada terfikir usia makin rapuh. Usia rapuh. Rambutnya putih, delok dangdut wis deputu ning arep dhewe nyawer. Wah, tuwa keranjingan kuwi. Ben kuwi napa? Ora usah tersinggung, anggap kuwi jamu pahit tetep kok ombene sesuk kan awakmu sehat. Nek kowe adus sabunan kok gatel, kok aja nyalahke sabune, pancen kowe sing gudiken. Ora diundang ya ora apa-apa aduh. Aduh lho burung jam tekan kene lek macet. Yo, rambut sik, Mbak. Sehingga lupa pada Allah yang satu. Lha Bu, amarga kowe ngoyak donya kowe lali agamamu. Amarga kowe sibuk pangkat kowe lali karo salatmu. Kula ndak siang niki kula nderek remen nggih. Musuh ngajiku nek musuh nek rapat delok YouTube-e. Pak Runtut, iya Mas yo. Wis sing tukang sone karo tukang mixer syuting ki seneng. Wah. Sing nonton akeh ya Kang yo. Wah akeh kowe. Aku kiai terkenal. Kowe nyebut jenengku ning kono akeh sing nonton. Ngene kula niku subscribe kula mun akeh sampai istri saya ngomong gini, "Pi, YouTube-nya leren." Lah emang kenapa tuh Mi? Papi terlalu laris, nanti papi kecapian. Aku arep cerita wis sore ya. Matur suwun nggih Bu. Pak, matur suwun jelepat nyuwun ngapunten. Niki ndongani nggih. Monggo supaya makmur istighfar ruwin ping 3 terus hasbunallah wa ni'mal wakil ping 7. Astaghfirullah Rabbana Astaghfirullah minal khotoya hasbunallah wa ni'mal hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir. Mohon monggo sareng-sareng pinarak ingkang sae nek perlu udute dicecek sik. Pinarak ingkang sae tundukkan kepala nyenadhapen hati nurani dhateng Gusti Allah ndonga sareng-sareng muga-muga tanah dusun niki paringan kanugrahan kampung ingkang berkah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamda yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li'izim sultanik. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma rzuqna ilman nafi'a wa rizqan halalan wasi'an wa amalan sholihan makbulan wal istiqomah bi taatillah wal fauza bi husnil khotimah. Akhrijna ya Allah minad dhulumati ilan nur. Duh Gusti mugi-mugi kampung menika jeneng kampung berkah. Menawi rezekine pun masyarakat mriki tebih jenengan caketaken, menawi reget jenengan resiki. Jenengan dadosaken anak bojo kula bondo donya kula kangge sarana nyaketaken dhateng panjenengan Gusti dene pena saking balak lan musibah. Ampun pejahi kula menawi dosa-dosa kula dereng jenengan paringi pangapura. Ampun pejahi kula menawi anak putu kula dereng saged rukuk sujud nyembah dhateng panjenengan Gusti.
ampun pejahi kula menawi beban duniawi kula dereng kula lunasi. Wafatkan kami menawi kula sampun wonten jaminan saged kepanggih dhateng Kanjeng Nabi. Guru-guru kami, orang tua kami, keluarga kami wonten swarga panjenengan. Duh Gusti, kula nyuwun kampung menika panjenengan berkahi. Keluarga kula sakinah mawaddah warahmah. Keturunan kula sholih lan sholehah. Akhiripun gesang kula berakhir dengan husnul khotimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Monggo Mas Fatihah kangge kajat panjenengan ingkang ikhlas amarga sukundur sakderengipun jangkep wawasan Fatihah. Monggo dipun niyataken wonten manah panjenengan kajat panjenengan. Taqabbal doa, taqabbal doa, taqabbal doa. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Wa mafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.